Aner kekonang sureng sorot etan badang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga yen ngono aku tak munggah ning kayangan joget ning kaya ngetutke karo aku kowe mesti tak tutke njaluk pangestumu dewa tak takoni bapakku ora ngerti buku ora ngerti aja kelakon dosa kayangan tak gawe sungsang bawana balik ya sing ngati-ati bisa geni Sapa Pak? Kok bapak kaya akrab banget? Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, Apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sapa reng? Ngerti atruk kae janjane, Tenane, weh domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sapa truk? Guys, sejatine iki ngopo iramu mlebu nang kuping keri iramu ditekuk sik tekuk dengkulmu mlocot kuwi ora ya tenane tenan wah jan mulane kok suarane atos nolo garing Petruk Bagong kowe ora usah melu-melu perkara iki bocah kae tak tutke tak awat-awatane kowe dhisik ana mlaku nang negara Ngamarta apa ana kawan ya traya yo